disenggolno sing duwe parkiran kanggo papanya Al buat Aki Pli sing duwe parkiran Nok Fitri bocil kanggo Nok Tiara Nok Tiara sing duwe anak kakon-kakon iki nek uje nanang rata kakon-kakone sira ma olok olok segala-galane papanya
spesial yang berdebar pesona Nirwana Mandala Sakti biangnya musik darling Indramayu. Oke, hadirin